manis esem lan kuyumu ginambaring batin tan bisa lalekke yakti kang mas ora ono liyane tatapan netramu nembus ing atiku agawe aku mau mikirne sliramu tresno iki bakal kasembatan ARS Entertainment. Bos ing atiku agawe aku mau mikirne sliramu cahyaning rembulan kalah kelawan esemu amung kang mas Oke, sudah kembali ke MC, monggo.